Jenglenge. Iki jenglenge manut kula napa manut wayange kulit? Lah manut jenengan ya kena. Oh, manut wayange. Iki kuwasa jenengan kok. Ayo. Wayange tetelan iki. Iki wayang kulit karo wayang tenanan. Kaya bautku kendo kabeh ta iki. Pengendang ki nek pun terlatih ning ngeten iki. Sak solah sak slogo ki mesti apal pengendang hebat ning ngeten iki. Iya. Pengrawit pun kudu nggih ngeten iki kekompakan. Ngeten iki. Ansor kalian banser kudu satu komando kudu kompak. Lho kaya pengrawit niki mujudaken tondo utawi simbule loyos kaya ngene iki wong semangat biarpun niku lelah kehudanan utawa sumuk ngantek ngedep kipas ning kudu tetep semangat lho niku tenan mergo wong iki nek tolabine nek kuwi kesemangaten nek ngono kuwi kesemangaten ngono kuwi kuwi arep golek undaan bayaran ngono kuwi kaya rapal kae dadi Bel, etok bel, etok bel sih, tau apa sih? Bel. Lah, ya ini kok ya, tuk telepon. Halo. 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 Eh. Halo, halo. Wow, SMS. Pokoknya bom. Assalamualaikum. Piye, Ji? Wonten ngawen, jin-jin ngawen. Pengestunipun. Sehat, Pak, sehat, Pak, Ji. Kalian Pak Ustadz Tri Setyo. Nggih, saking Pondok Pesantren Al-Falah. Jin-jin. Oh, sendika, nggih, salam. Oh, jin-jin saged. Oh, ngaten, jin-jin. Oh, sendika, anjir. Sopo? Pak Jokowi. Weh, presiden lah. Lo. Elek lo niku wongi. Elek wongi. Terus pundi? Oh, badhe midhangetaken. Oh, anjir sakit. Teng mriki. Gih. Lo. Kecake Pak Jokowi. Pak Jokowi. Sopo kuwi? Pak Jokowi. Weh, presiden. Pak Jokowi Narno. Jokowi. Mayungan kuwi omahe. Elek-elek kaya ngene ya wis tau ndagel ten ngarepe Pak Jokowi mpun nate kok ngeten iki kok. Ya Allah ya. Halo. Nggih. Non. Oh iya. Baik Bapak. Iya, saya pikir saudara saya. Iya. Bagaimana Bapak? Oh iya. Oke, Bapak JK. Iya, Pak JK. Mau ngobrol sama Pak Jokowi? Ada. Iya. Jusuf Kala? Ya silahkan. Pak Jusuf ya. Kala? Pak JK ngobrol kali Pak Jokowi pun kersane. Aja diganggu.
pulsaku awet kuwi, pulsaku wong kertuku BPJS kok awet kuwi. Mulih meneh. Halo? Halo? Ngapa yu? Nah, iki. Nggih. Yu alah, ana ngapa? Iya kae cek nyaron ya ya. Nggih nggih. Sopo? Garwane Lek Mardi. Ngapa? Ngapa? Omah masak angin. Wis mari. Ngombe apa? Oh iya obat ya ya. Heeh, engko gek tak ngapa? Oh, engko gek kon maem ndak modar. Ya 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 ya. Ya yu ya. Walah. Ya. Pokon maem. Ya. Insyaallah, masyaallah. Mbok wis cah suarane telepon gitu kaya ren banyolan liyane wae. Ya. Kembang. Kembang. Tepasan karo jagungan sih. Gawe Pak Kyai kan. Santai bae. Nyambut gawe rasa kemrungsu. Matur nuwun, matur nuwun. Inna waha ma'a sabirin. Gusti Allah ki tresna karo wong sabar. Mas Yudi njunjuk riyen. Apa kuwi mau saka panitia wis entuk kerja didahar. Monggo Pak, santai rasa kemrungsu wong jame jek longgar. Oh, tutut sik apa piye ngono. Arep yeah. Arep nesu wong sing dawuh ustate. Jenggleng Mas, jenggleng Mas. Oh, masyaallah. Yeah. Wis bar ngombe, bar udut, bar dahar barang. Jenggleng Mas, jenggleng Mas. Baleni Mbak, baleni Mbak. Sing bawa baleni ngisini ngene iki padha gedak lanceng-ceng po wae ngene. Dijengkleng. Baleni bawane baleni. Edan apa? Nang ngarepe ansor, ngarepe banser kok arep klitah, klitih. Ayo. Kuno. Yoga anggere anak sing tuwek nyetanyel ngene iki kok piye. Dituthuk. Baleni, Mbak. Baleni, Mbak. Wah, kene iki. Jare dituthuk. Mau njaluk dituthuk. Iki memang ngomong apa? Iki santri apa gali to jan iki? Ora. Sing dituthuk ki gamelane dundase dagelane, Mas. Masyaallah. Mas Agung. Madhep rene Mas Agung. Madhep. Sing dituthuk niku gamelane, Mas. Oh, lah. Sing cethok. Nek kira-kira kowe iki digdaya peh kowe ning ngarepe banser, peh kowe ning ngarepe ansor arek kemaki, wani ngadeko. Ya wis, aku tak njaluk ngapura. Njaluk ngapura, Pak. Njaluk ngapura. Oh, wong ki ra kena sembrono, ra kena songar. Oh. Lah kene iki lak ngilmu ta, Pak? Iya, ngilmu. Dadi nek kono wis ngadeg, kula ki tak njaluk ngapura. Wong ki aja golek masalah ning harus bisa segera mengatasi masalah. Ya. Jadi atasilah masalah tanpa dan harus bisa menyelesaikan masalah. Contohnya ansor, banser. Nggih, boten. Menyelesaikan masalah tanpa masalahnya itu ya pegadean kok ancor bancer pripun. Walah. Pegadean. Iya. Ki piye? Iya, njalukmu piye? Niku lho, Pak.
Maksudnya dituthuk kompak lho, Pak. Nah, dituthuk kompak. Dituthuk siji-siji apa kompak? Nggih, maksudnya bareng neng kompak, ngeten. Nah. Kompak. Nuthuke ngene, Mas. Geleng ngono lho, masyaallah, masyaallah. Yo mbalam se, dituthuk mbalam se. Ngene iki lho, ngomongan karo SDM rendah iki nyat ngene iki angel tenan. Aku mare. Wis ya to. Wis telu aku. Kuno apa ngene tok ora apa-apa aku. Gleng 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 gleng. Gak apa-apa ayo betah kowe apa betah aku. Ayo. Gleng. Kok tekan ngomah lak dok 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 sapa kuwi gleng lak ngono engko. Ayo. Nek kira-kira kowe do ora seneng nek dagelan aku biasanya lak gendul to. Mulia. Mas guyon guyon. Sumpah guyon Mas aku guyon tenan sumpah. Mas guyon, guyon, lah sing nang, sumpah, mas, aku mau guyon tenan sumpah, lah kojer lagi kok, lah sing nang buis apa, guyon, lah dek ngelupuknya dek, alar nguyuh toh. Orang kan udah mulai lho. Lho, sik, lah kuih nguyuh kok jamah kan, nguyuh par nyirami kembang jano kuih. Guyon lho Mas Lapa. Rene to kok senengane malah do nesu. Aja do mutungan to. Aja do mutungan. Ayo bali-bali. Ayo ning endi. Masyaallah, Pak. Pak. Gawat enten mriki jebule. Ngene kok ansor renek banser nek kok meneng wae lho. Gawat teng mriki. Kowe-kowe iki do ngopo? Mriki jebule gawat. Piye? Enek bocah nguyon niku dicekel Pak teng mburi, Pak. Tenang dicekel nek mboten percaya nggih. Mosok to? Nggih, ngeten kok, Pak. Ya do bali. Lah, mula wong ki muni sak muni ngati-ati. Man kana yu'minu billah wa yaumil akhir kul khairan auliyasmut. Yang artinya wong ki nek iman karo Gusti dina akhir ngomong oleh becik-becik nek rasa ngomong becik oleh becik meneng. Meneng mergo nek meneng kok entuk slamet. Heeh. Yo, pendemunge cek kurang. Sing demung, heeh. Pancet mule. Sing ipot wis sing demung. Wis ora usah bali malah bablaso sak lawase. Iki nyambut gawe kok malah do tinggal piknik iki piye iki? Lah iki gironge yo renek lho. Heeh. Iban sere nang endi iki? Iya. Balah lah. Banser bolak balikin zaman nyepelek ke dagelan lho banser dadi debok lho. Nah lah wis sekarang kayak pecis ngene iki walah yut ngantuk lho banser ngantuk lho mak tekluk lho njeglok ndase walah ayo bali nyambut gawe ya udah bali iki lho. Mula wong iki kudu ngati-ati nek wis kleru ya ngrumangsani kleru njuk ngapura ngono. Nggih. Wis njaluk ngapura kok malah do ditinggal lunga. Iki bocah cilik barang melu lunga ki ngopo? Anake sapa kuwi? Anake Gojal ngapura. Gusti Allah, anakmu mbok jak tanggap ngomah rang liwet tenan bocah ki. Yeh, ya gak apa-apa. Nggih, Pak Guru kok niku kok. Ayo dibacutke mbak, pokok wis dokum, wis komplit iki, wis komplit, wis tirongi rene, wis, eh, non? Walah, datik sing mbok gawa tasku ki piye? Tilise. Kowe ki banser apa copet? Tilise. Kok saya mbok gawa nek mburi? Wah, itu hadiah. Waduh, duitku kelangan harta Pak kula. Piro? Nggih sak entene. Kok sak entene. Yo, Pak Lamse. Kowe demen unuk-unuk nggawa tas kaya bang plecit malahan. Terus tase wong liya lho. Kaya gempa bumi ae.
kleru le dicangking kleru dikira anake bolane guling. Aduh, dikira anake slamet dirangkul bolane anake kebruk anomah. Gempa 26 Mei gek ben iki kok nggih to? Muga-muga mriki slamet kabeh. Amin amin. Yo malam sih. Gempa nika membawa kenangan nika. Kok iso? Nggih nika pas lahir anak kula sing nomor 3. Dadi rumah sakit pun kebak wong saking Bantul nggih. Saking Gen Yogyo sekitarnya nih rumah sakit dokter Muwardi dokter On kebuak pasien bujuk kula wis nguwet den ngeden nika wis adus gweteh adus keringet ora metu-metu. Nggih akhire terus tak getak lenduk ndang metu darane serak nggo pake prucut nika. Kebak riyen Mas. Pacitan. Iya. Yo, Pacitan. Goyang dalam ki ngene iki. Ayo to sak sengklemu sing hae-hae sing mempeng ayo. Aku goyang dalam kok ngene tok jero wis goyange ra karuan. Lho ngene tok. Eh jan dasare rong mangan sisan dadi. Kok ya aja keladuk to. Samukawis ki nek keladuk ki ora bakal becik. Dadi bumbu ki kudu sak pase nek kokean kok ya ora enak dipangan. Tak ya ngono. Nanggap wong loro tok wae apike ya ngene. Sing siji joget, siji bagian hae hae. Nek wani ganti ten le aja hae hae le. Diganti aja hae hae. Ganti ten. Diganti aja hae hae, aja oae. Sing lagek spiral to, sing lagek viral to. Apa? Diganti yo, pik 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 ah yo. Lah iya to. Pik pik. Yo, Mbak Lase. Hae! Ora kaget. Hah? Ora kaget. Wah, ya iya sing ngono kuwi wong kene arep ora enaknya ora kagetan ngono kuwi kok. Berarti kowe wis mau berarti ora tengen. Gereng, coba reng, gereng. Yo coba lek gereng dang coba. Yo. Sira. Panah. Nadane nggo gamelan dhewe. Sepinten yo ora dhewe. Panah.
Mas piye to kok nek sing nembang aku kok mbok blerak-blerok iki piye to? Manut jenengane Mas ketoke jenengan santri sing apik kok. Pacita pak panas piye padha wae no kok. Sliramu, Mbak. Ora areng rebut rezekine kanca. Iya. Yeah. Panas. Oh, ngono sapa? Nggih. Gah mbok ajari yo. Lho lho. Sesuk periksa kuping Mas, sesuk Mas. Allah. Yo malam se. Nadian. Sesek. Kronaron. Kono kono le. Sarta. Uncalno gua Banser Yudi. Sirane nganggo sirane islami, Gus gayane ngarep nganggo langgam terus di seragenke sing terakhir digedruke. Cengkoke ngono garapane yo. Mergo kene gen yo nyun sewu wong jenenge pengajian yo eneng hiburane. Ya entuk budayane, entuk agamane. Ngaten nggih, Lur? Ngajeng, ngajeng langgam. Langgam terus seragen. Terus diserak langgamke terus diseragenke terus digedruke. Lah niku ngangge diyasinke mboten niku. Ya nganggo gen slamet tok iki piye to. Ya. Inumane banyu. Yeah.
Wong jenenge nyuwun jenggleh kok iki mama. Yo. Yo, Kur. Ayo padha Muslimin sedaya, kakung putri.